Kowe tak kandhani ya, Aku kuwi senggono ya Anoman. Wah, mau muni senggono saiki ngaku Anoman. Sing bener sing endi? Kuse tok. akeh. Senggono, Anoman, Mayangkara, Rama Dayapati, Maruti, Guru Putra kuwi jenengku kabeh. Wah, dadi aku kuwi kakangmu Anoman. Jari ni bayu, anoman wi ura podo kowe. Loh, ura podo aku wi? Neng gede koyo aku. Wah, kowe kok cilek semuano. Kosek toh, aku kowe iso gede. Lagi wa untuk jauh penghentikan wang pikulun, betoro bayu yang takut kuwintui sedulur. Tunggal bayu. Monggo titik sandhangane padha ane podo karo aku. Ara ane raten broto seno. Lah kok aku kekarangan malaya ning dhuwur alas marto lah kok ana satriya ing tan prabeda kaya aku lagi watu ngrobakake wit-wit sing gedhe weh apa iki pancen dadi pulunging mayangkara ya Anoman ketemu karo wadiku Tunggal Bayu Yayi mandeg dhisik Yayi gawe gumun. Ing atase kewan-kewan gedhi, gajah, badak lan sak pituluti padha keplayu. Wedi karo neng wujute munyuk putih gedhene mung sak jempol. Toko malah ngathang-athang ning dhuwur watu. He, munyuk, yen panjenengan kowe bisa tata jalma kaya manungsa lumrah? opo sebabe dene malah mapan ana ing watu ora Melayu kaya kanca kanjamu opo kowe ora wedi tekaning pati kembruan watu sarta kediban watu opo dene kembruan pun sing gedhe yen panjen bisa tata jalma para gagih wangsulana pitakone aduh raden sewu-sewu kalepatan kula diagung mangaksami Leres pangendika panjenengan, nadyan kula menika wujudipun wanara nanging saged tata jalma sak tata ning jalma wanda. Nami kula Senggono. Oh, Senggono. Inggih, Raden. Sebabe apa kowe ora mlayu, apa ora ketiban watu? Raden, kula menika upami saged mlajar, ta tentu kula melajar, Kalian rincang-rincang kulo, kula. Nanging gandheng nadyan kula menika saged tata jalma, nanging kula menika kaparingan ini menikau sesakit kalau menikau kaparingan sakit lempoh, buatan sakit gelawat wah wow. kowe lempoh ii, kasing dan mengaten <tik> nangigian ke orang Melayu kowe mesti mati ketiban wit utawa kowe ketiban watu ratin, wiwet penjenangan wiwet babat menikau kulo sampun pasrah datang penguasa nengdat kang murwengdat upamio pecah kulo kedah jah sia kedawan cela menapa dhewe kembruan wreksa so ingkang ageng kula sampun ikhlas mila ladene sampun ngantos wigiri ora nggo ra dening nglajengaken anggenipun babat aja ngono Lu. kersanipun nadyan kowe ikhlas yen kowe tekaning pati aku sing dosa mergo aku sing babat wono marto, pulau carane aja nganti kowe tekaning pati yen bisa selamet lajeng caranipun kados pundi apa kowe trima yen kowe tak junjung tak unjalke supaya ado saka papan kene aja nganti mati menawi jeng andika raden lan purun kula semanggaaken malah kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dherejeng andika raden sampun maluyakaken dateng ing abdipun senggono saehingga kula boten pejah kedhawen sila menapa dhewe kedhawen wreksa ingkang ageng ikhlas boten ikhlas sebab menapa Iyantibo noing kayu watu. Udu luputku niatku nyelamatki. Kalo gue. Kulo semanggakan. Kulo semanggakan. Wah. Yow. Toto. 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 Ora ngira nadyan cilik wujudmu we munyuk seneng pamer lho Remen pamer kados pundi ing ngatasi wit sing gedhe 10 perangkul. watu gedene sak gubuk banceng tak junjung katon nendreng ning bareng kue mung jempol tak junjung aku ora kuat kowe pasang walat waduh raden kula menika mboten ate pasang estu eh, pasang sepisan iku mawon cocok. Kula <tip> mboten ati pasang Raden. Aja <tip> sembrono. Opo sing ampuh iki senggono. Kowe tak sedulurku tunggal bayu sing aku durung tau ketemu. Wujude ya putih. Jenenge Anoman. Wah. kowe isa ngalahke karo dulurku kakangku tunggal bayu bayu ke noro, hanoman aku ngakoni keunggulamu, senggono Lata lah adikku dia adikku sabaku <tik> oh ratasena aduh Barang akwar ngerangkul si Hadi kok malah mbok duo, pun kakang mbok jotos nganti kelekaran. Woy munyok mencela-mencela, loh. Mencela-mencela bih. Wah aku nyebut kakangku tunggal bayu jeneng Yanoman, kok ngerangkul karo aku. Dasar mwopo kosik kok. Harpo kadang-kadang obat aku kisok gede. Nira ya wanci to you ya i wanci. Ngono. Know? Iki urung wanci ne aku gedhe. Aja jembrono, aja celumenetan. Loh, aku ora iki tenanan. Apa kowe ana oman Yo, aku kadang wanoman. Yo, yen panjenengan kowe anoman. Takoni yen kowe anoman, wis saiki kowe bali yo. Lolo ngose to. Wong lagi sak pejagong sepisan kok kon bali. Kuwi gatine si ading apa kok babat alas? bentok jawi perintahing wadastaroto wow, hakukinan mukti babat monomarto papan iki bakal tak gugawi mukti karo aku sak sedulur koe kleru, kleru ne, gono alas iki gawat keliwat minget kepati pati satu moro satu pati jalmu moro ke pelayu ojo jamak lu merengti taswantah nadian dewa woy orang unengkeng wani mudon unengkeng monomarto lako koe wani babat iki podokaro koe soro pati mulodi turung ke banjur, kan mau ngelakon ibabat, ayo, balio, ojobo, terus ake. Wah, anuman. Brotosino, wih. Wah, tak mandu, neng, brotosino. Yan, mes, kudu nglakoni sewiji-wiji, kudu tak rampungke ke, mawas. Marang beboyo, hingga tak adepi. Neng, yan, niki, kowe, bakale, tekaning pati. Kupo mau mati, al tak wujuti. Bapa mau aku mati ku didaya supaya iso moktekake dulur-dulurku. Matiku ora mospro. Mula ku rasa dadakku kan bebangal, ayo minggato. Yen ngono Si Adis mantep, ora madhep mantep sebab opo. Yang Si matem madhep mantep babat Wonomarto, lilan ana Kakang bantu, ora sudi. Ora sudi piye? Aja mbok bantu. Aku lahir batin. Kedung jelo iso dijajaki atine menungso sopo sing ngerti nadyan kowe sedulurku lagi pisani iki ketemu kowe kakangku tunggal bayu ning aku ngerti legetane atimu bisa uga bantu haro bratasena mergo pamrih bisa uga bantu lan bratasena mergo niat nyo mula aja nganti nggonku kelakon mugdhake dulur-dulurku kelepetan pambiyantune wong lio. kasebatan lan ora bakal lak lakoni dhewe. Lah yen ngendi kok dikancani karo kakang yen ana apa-apa tumraping si adik Tak sandangi dhewe. Loro waras bejo cilaka bunga susah ning Wonomarto are tak lakoni dhewe, Yayi. Tak pringgake. Kowe tak bantu, kula. Kowe tak bantu manut, kene iki akeh jin setan priprayangan. Aku ora wedi. kowe si bali Loh, Aku gelem bantu yen wis Aku gelem bali wis bantu Siadi Wah yen ngono kowe wangkal Bali ora malah diwalek ki Aku ora bakal bali ora bali tegese wani karo Brantasena Kowe iki kok aku kon wani karo kowe kowe iki karepku Ora bakal pun Kakang Mentala karo Siadi bali ora saku kancem Bali ora ora Aku bakal bantu si Adi Woyang wangka Jangan diwobat ropo Mau dudu anu mantak Iroh pecah sirayu oh. ditendang banter-banter karo Sibrata Seno ala dal jagat yo Yayi nadan kaya ngono pambegammu nanging gawe bombong tumraping wong tuwa tegese niat ingeng luhur mau ora mendhok saka pangrepa ora mudur saka geguntur Bratasena tawa-tawa saka kadowan yen ana no, no, larane mesti aku bakal ora mentolo lawan sira Yayi Bratasena